Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat liridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub jamil maqam min ghawthil azam. Sultanil awliya Syahab Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratil musjidina Rabbi rahina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Sultan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار التهوية الثانية وإلى حضرة صاحبة الكتاب شبير اللمعة شيخ مصباح مصطفى أصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fi ulumih wa matana bi asrarihi wa ja'alina min barakatihi fit dharain amin. Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani dawuh ngene, ngerti ya haud lan sirat iku wis tetep anane kanthi nas-nas do dalil-dalil Quran lan hadis. Ini menurut Syekh Abdul Wahhab terkait Telaga Kausar utawa jembatan Shiratal Mustaqim iku wis enek nas-nas sing jelas-jelas ngekei penjelasan mbah iku ning hadis utawa ning Al-Qur'an. Iki gak iso awak dhewe menyalahkan utawa bahkan awak dhewe gak yakin gak entuk. Kenapa ya mergo kabeh wis dijelasno oleh syariat. Para ulama dawuh haud lan sirat iku bisa nduweni bentuk. Sebab bentuke amal lan ilmu. Karena syariat Islam iku ilmu lan amal. Haud iku minangka ilmune syariat lan sirat iku minangka amal. Ngombene manungsa saking haud iku miturut oleh ngombene manungsa ing ilmu syariat. Lan mlakune manungsa ana ing sirat iku miturut marang marang syariat ana ing perkara penggawean lan ucapan lan akidah. Jadi intine perkara apa wae sing saiki ning donya awak dhewe lakoni atau awak dhewe pelajari iku kabeh enek konsekuensine sampe nang akhirat. Nek awak dhewe gelem pelajari syariat-syariat Islam, gelem yakin karo syariat Islam, insyaallah sampe nang akhirat iso ngombe haud utawa telaga Kausar Kanjeng Nabi. Sama awak dhewe ning donya gelem nglakoni amal-amal apik. Intine apa sing dilarang Gusti Allah ya diadohi, sing diperintah Gusti Allah lakoni insyaallah sampe ning sirat, jembatan sirat ku iso digampangno karo Gusti Allah. Jadi sapa wae wong kang nyeleweng saking syariat ana ing donya iki bakal meleset dedalaman sikile bakal meleset delamaan sikile saking sirat ana ing akhirat besok. Mane awak dhewe ning ya ning donya iki syariat iku ya aja digawe lenceng dan artian aja nyalahi aturan syariat. Apa meneh wis ngerti ilmune tapi disalahno. Golek aman. Untuk gampangane menyalahkan membenarkan perkara sing salah kayak ngono. Nek awake nglakoni ngono ki selama ning donya, sampe ning akhirat lan ning jembatan sirat ya iso ae kepleset. Kemudian ya wis manut kanjeng Nabi wae gak usah aneh-aneh. Syekh Ibnu Arabi dawuh, nure saben-saben mungsa ana ing sirat iku ora bisa mrentek marang wong liya. Jadi saben manungsa ora bisa mlaku ana ing nure wong liya. Sirat iku dadi jembar lan ciut
utawa sempit miturut sinare nur. Jadi ambone sirat siji-sijine manungsa iku miturut sumpiare nur. Saka iku sirat iku dadi sempit kanggo siji wong lan jembar kanggo wong liya. Sedeng saknyatane namung siji. Jadi ngene. Dengan dijelas wae. Sirat iku tipise utawa ciute sapadha utawa bahkan luwih cilik daripada rambut. Niki penjelasan iki selanjutnya iki. Jadi sempit utawa jembare sirat iku bolak-balik tergantung sinar utawa nur para manungsa. Jadi sok mben ning akhirat iku para manungsa kabeh manungsa iku bakal duwe nur utawa cahaya dhewe-dhewe. Enek sing cahayane cilik, gak padhang, redup, enek sing cahayane terang benderang. Iku bolak-balik kabeh iku ya tergantung amal ibadah selama dunya. Jadi sirat iku iso ketok jembar nek nure seseorang iku dekne luas. Jadi bolak-balik iso madangi sirat ora. Nek gak iso madangi sirat, ya seakan-akan ciut sirate. Jadi bolak-balik tergantung sirate itu tergantung nure setiap orang. Dan nure setiap orang ini ya tergantung amal ibadah selama ning donya. Syekh Abdul Wahhab Asy'arani dewa. Ora kesamaran maneh yen saben wong kang ngulinakake liwat ana ing siratul Islam, tegese amal-amal Islam nalika ing dunya, tentu gampang liwat ana ing sirat akhirat kang ana ing dhuwure neraka jahanam. Lan sapa wong kang ora ngulinakake liwat ana ing sirat Islam nalika ana ing dunya, tentu angel liwat ana ing sirat akhirat lan bakal meleset dlamane sikile. Ringkese ngene. Rikate lewate menungso ana ing sirat akhirat lan kendune iku gumantung marang rikate utawa orane oleh rerikatan nglakoni apa kang dadi ridhone Allah. Sanga iku para sedulur muslimin, para yogane nganakake persiapan kanggo nasib awake ngadepi sirat lan haud iku. Luwih-luwih para kiai lan wong-wong kang ngaku pemimpin supaya nyontohi masyarakat ing bab rerikatan nglakoni apa kang ndadekake ridhane Allah. Jadi ngene, nek awak dhewe selama ning donya iku kulino lewat sirat Islam. Dalam artian apa syariat Islam itu dilakoni, amal-amal sing hubungane karo syariat itu dilakoni. Intine aturan-aturan syariat iku ya awak dhewe lakoni sesuai dengan ketetapane. Ora nerjang aturan. Nah, awak dhewe gelem ngono selama ning donya, insyaallah soben akhirat iso melewati siratal mustaqim iku. Iso nglewati sirat sing sok ben enek ning akhirat iku. Iki bolak-balik ya tergantung amal ibadah awak dhewe selama ing dunya. Dene nglakoni syariat ora. Ninggalo apa dipatuhi. Nerjang syariat utawa ora. Iku kabeh sampeyan iso menentukan dene lewat sirat akhirat iku lancar utawa ora. Bolak-balik ya. Intine sing penting awak dhewe golek ridhone Gusti Allah lah. Selama ing dunya awak dhewe golek ridhone Gusti Allah, intine amal-amal sing diridhoi Gusti Allah iku dilakoni, sing gak diridhoi Gusti Allah iku ditinggal, insyaallah wis termasuk orang nerjang aturan. Dalam artian wis termasuk insyaallah iso melewati sirat ning akhirat ben. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.